gawe apa? Hau goreng. Halo, selamat siang. Setengah sebelas ya. Selamat siang. Iki aku warung es krim tak buka. Kayane kaya akeh males-malesan iki. Lagi males-malesan banget iki. Wingi ora buka apa ya? Wingi ora buka ya, Mbak Injen. Wingi ora buka. Saiki ora buka. Mengko nek gelem buka. Nek gelem tapi kurang tak buka tapi. Iki plastik es malah entek, iki aku tak sambi apa bukai plastik. Nah, iki mau kan aku maeso wis kulaan, mangkat kulaan. Terus laku blonjo rada akeh. Aku ra iso leng gowo dhewe, nganggo motor kan ra iso. Ana minum-minuman sing apa dus-dusan ngono kan ora iso. Terus tak kon ngeterke. Nah, iki sambil nunggu dagangane teko iki aku bukai plastik ngono ceritane. Hah? Le mineral rong teko. Hah? Mi ne apa ora iki rong do teko e. Belanjaanku ki rong teko. Lala kan sak angkatan. Iki mi ne apa? Mi goreng, sedap goreng ono. Apa anjir? Loh. Ale teko iki karo bareng ya nek gowo iki sak angkatane kok kowe iki. Piye to? Iki apa? Mangewan. Mangewan ya rung teko. Piye? Ah. Oh, belanjane iki sih sampe belanja ya. Dadi sak angkut sak mobil ya kan ngene. Sing gowo ora iso. Apa mau? Mie goreng 7000. Ana tarike. Sing 1000an ra gelem. Apa? Iki. Cuman ngunane entek 10000 ta. Ngenteni mbok iki kok rung diterterke ya. Wis jam 11 ya. Edisi ngenteni dagangan. Berarti malah anu apa? Lek ngeterke iki sisan sak mobil ngono lho. Lah aku mau ki dono ning nggawa motor. Lah nek aku arep nggawa ra iso. Aku mung nggawa rokok mau. Lah aku nang ndi, Bu? Lah mau ki le naruh ning ndi? Oh iki kok malah bingungi. HP didelek-deleke dhewe kok. Bingung ing golek. Terus aku mau esok wis resik-resik. Iki kan sebagian. Sebagian iki wis tak resiki iki. Tak kasih ruang. Wis tak resiki, engko nggo gawe nata. Nata dagangan. Nah, aku mau ki pesene ana minyak barang kae, tapi minyaknya juga sekarang ya neng kono rano do kosong ya sarpi meneh sesu neng ono kula meneh berarti kaya hemat kena kalau minyak seliteran minyak setengah liter dua liter ono kae tapi ono sing kosong rokok juga ono sing kosong kono ne tapi ya raisa maksa tong raisa maksa kulaan yuk ono kabeh ono raisa berarti ya manut stoke kono nek stoke kono rano ya wes. Aku kulinane iki nganu. Nek kulaan ki ning sak nggon ngono lho. Kulaan di satu tempat ada tidak ada di situ terkadang. Tapi nek misale kepepete kudu golek liyane. Kudu golek ning liyane ya golek. Tapi nek isih apa? Ora penting banget ya nunggu ono. Biasane ngono kuwi aku nek golek ki ora ning mayeng-mayeng. Wis ning sak nggon ngono kuwi ya wis ning kono wae. Padahal iki panasnya ngentang-ngentang. Tapi aku harus buka es iki kok awang-awangan. Wis dan. Lah ku neng blonjo mau ki wis jam 8 mau wis. Tapi mbuh iki wis setengah 11 durung diterke. Paling delo neng kok. Sambil menunggu.
minum-minuman karo mini midus-dusan itu lho. Susu. Wis pokoke belanjaan warung nang iki. Ini menggawe konten kok piye to? Menyimpan kenangan kok piye? Apa? Iya. Semoga aku ki wis belanja dagangan apa jajanan tapi rek aku kira tak barengke karo belanjaan kuliahane. Malah rung diterke tekan seprene. Urung tekan kene. Koe tekan. Ya iya, cuman kan nganu apa? Tetap menunggu. Praine kapan iki? Tempor rapot. Sok esuk tempor rapot. Ayo, tempor rapote kapan? Oh, semua. Yo ana sing kemes barang. Wis lah kebak wis ene. Nanti koyo arep dodol es iki. Ora mesti arep dodol. Wis. Kete ana gawe kado silang. Sok esuk kado silangan. Jajanan. Alah, Mbak Angel ndak ketok. Halo. Pajak se, ayo. Berpajak-pajak ria. Aduh, malah le blereng enak saka kono. Saka kono blereng. Mana kene? Tak tak gawe kene. Blereng enak saka kene. Endi? Iki. Blereng, blereng. Gedene padha e karo ngene. Iya, rokok. Wis sing iso. Wis diniati kok. Sini, di plastik karo. Plastik ora. Ayo di plastik ora. Plastik ora iki. Malah saya bingung ya malah ini. 4,5. Ini di plastik sini. Kok itu 500. Ini di plastik. Oh, alah belajar nyetir kali ini. Nah, ini mobilku mau batu kok nyimpan-nyimpan. Iki rara sih dari plastik wis cilik. Nah sini, taruh sini, jadi plastik. Tisu sing apa ya, Mbak ya? Masuk ribuan cilik ini ya, Nek. Iya. Oh iya. Kok kok iya, Mbak Mary. Tadi kalau 5,000 10,000 berarti. Heeh. Iya, berdua. Berdua. Nih. Ada 10 dino ne. Dan lain sebagainya. Rasa dieta mulu, ndak mau mat. Oh ya. Sansen. Ini. Ini 5,000-an. Sama apa? Ini 5,000. Sama jajannya apa? Di sini 1,000, 6,000 sama jajannya apa? Tadi malam ele masuknya. Sepritnya 5,5. Sepeda ini belakang kopi 3,5.
sana. Bu. Nggih. Mentok. Mentok nanti ke kanan. Nggih, nggih. Pokoknya mentok. Nggih, masih ke sana. Nggih. Ya, sudah. Ini samponya 5.000, 6.000, 7.000, 10.5, 11.5. Nih. Ini Vite. Tambah 500 ya 12 500 kembali 10.000 ya. Ya, nggih. Nggih. Mbok nek tutup 1000. Lah sing penting anake sajene kok. Eh, padha wae ya. Jajan-jajan. Ya, bar sekolah. Nek bar sekolah iya, cah loro ngono kae. Karena iya sajane bocah iki jajane, Mbak. Ben anteng nang omah kok. Wis. Teuna ora rampung-rampung, Dik. Ora rampung-rampung, Dik. Gawe kado silang jajan sok-sok nguning sekolahan. Nek bugel ya kidul to, Mbak? Kidul. Iya. Ngomong takon kidul. Ya sing penting arahe anggere bener kidul ke ngidul.